Dewi Maria Ibu Ning Allah Panglimbang limang menit Kapetek Soko Injil Lukas Bab Luru Ayat 16 Tekan Ayat Selikur Ngaturahkan sembah bekti Dosang Maria, Paduka suci neng suci, Tadosi Allah, Molekat sasuarko, Tumungkol bektis ambio, Sangtia Maria Maria, Kennya murni merekasanana prohabdi Para Sutresno PLM kinasih Di iki pasaman suci ng Riyakake Ibu Maria ibu Nning Allah. Riyaya iki ngemo telung perkara sepisan. Pasaman Suci ngengake anane paraga ibu kang banget nge dapi-dapi Ibu Maria. Dening pasaman Suci Ibu Maria antuk gelar ibu Nning Allah. Gelari kika dudul saka keyakinan menawa sakkah besu geenge, Ibu Maria temen temen ngayai jejiban menongka ibu Nning Sri Yesus Allah yang putra. Para pangripta Injil menika seksen menawa Sri Yesus menika pancen putraning Allah. Menawa Sri Yesus kaya kiyakini minangka putraning Allah kang ngandhut panjenengane ateges ibuning Allah senadyan Sinuci Maria Dewi jejeri manungsa. Kapindho, kanthi mapakake Maria Ibu ning Allah ing tanggal siji Januari, ngelingake menawa pasaman suci mapakake laku jlontro rekodaya kahanan urip sadawane mongso mangarp, ana ing sangandaping donga penuh kuwasa sarta pangestune Ibu Maria Ibu ning Allah. Kanthi mengkono, pasaman suci bisa lumaku kanthi mantep Jejek jroning ngayai jeji bahan marta ake kabar gabungan dalem. ing jroningpangayoe keyomaria sakeh pepalang lan panger hidup bisa kaadepi kanthi becik den sake ancaman bisa kaadepi kani teguh katelu Riya ikingelingake para warga pasamuan suci marang pribadi ibu kang kanthi ikhlas sabar tanggung jawab penuh asih, tuhu sarta penuh pitaya ngayahe jejibahan minangka ibu, biyung lan wong tuwa. Kaya dene Ibu Maria pasamon suci yakin uga bakal pikantuk kamulyan langgeng bareng Sri Yesus rikala saguh nuladha kautaman-kautamane njeng ibu. Borok kadang kinasih, kita kudu bungah dene kanugrahan ibu rohani kang banget ndayani sinuci Maria ibuneng Allah ing ngarsane njenjeng ibu kita bisa nyuntak sake unek-unek lan goreng ati ing sange soreng pangayoman dalem kita bisa asrah kasekengan jroning ngadepi bebaya lan ancamaning wong duroko. ing pribadi njenjeng ibu kita bisa antuk kegambaran kautaman kang dadi dalan tumuju kamulyan Luisoko iku awake dhewe antuk pangayoman ing sadawane jaman kepara ketuk ing kalanggengan. Saiki ayo padha muji kunjungan semu dalem Hyang Rama sehyang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alam kuwas kawula muji syukur nuwun Ibu Maria ingkang tansah jangkung ngampi-ngampingi ngawat sarto sarta dados jonggoling donga kawula kanthi tancahnya dari pangampi-ngampinganipun kawula tentu tatak sardo gambira mapaklan lumampah ing kawan likur menika Ibu Maria ibuning Allah nyuwun pangestu dalem mugi linuurna yang rama yang putra tunjang ro suci kados sing mulo buka kasar desa laminipun amin konjungasmadalam yang roma so putra tuwin yang ro suci amin